kari sing siji. Assalamualaikum selendeng. Waalaikumsalam tai. Eh bocah. Kiai kata. Ke pan sabar wong nyatane krungu ya. Aduh. Kiai Ma'ruf neng pesantren Banyu Bening ya dihormati karo seluruh umat yang ada di sini. Uluk salam ke wajib dijawab. Sing salam ke sunah, sing jawab wajib. Jare sapa wong ana salam sing ora wajib dijawab? Angger dijawab malah salah kok. Ush. Salame apa? Salame imam, angger lagi jamaah, kaya aja dijawab. Engko imame assalamualaikum, makmume waalaikumsalam, bubar kok, Kang. Wong belajar agama aja ngotot. Ya, iya bener kowe. Santai bae, sing penting ikhlas. Ikhlas. Bisa mentas sing neraka mlebu maring sawarege. Swarga kok sawarga. Suarga. Lah yen nang suarga kan sawarga. Iya ta iya. Sama nang dunya. Ya. Perpan nginung ciu dilarang agama. Ya. Mengapan mendem nang harus nang akhirat wis nang suarga oleh. Ya. Pan delembuk. Mengko nang nang suarga oleh. Pan mendem pan nang nang suarga oleh. Ayo gue ya. Heeh. Ya panggung kan orang ngedun namanya ngajak di sewa maning sup wis cup ya terakhir wis liani pirang-pirang iya ya keduhuran kangelan dengak penontonnya iya ya bisa nukon ngomong muni tai sih manusia kan gudang tai oka mulanya anak ngaji toharo paham leres kiai bener kon jagong lupit saritin kon jagong iya serendeng nun kon dundang muni dalem ngono mbiyen dalem ta ning huruf arab lah kau anger nun ana nun wawu hamzah hooh hamzah iya iya pekalongannya hooh primen kon malana tambah jiji maning apa hara comal wis kagian ditundang kiai nek pengawa panti tes ilmu nih kon orang bisa kon keproksisan kon aja kayak gue ya boleh yo tau yo ra kon gak yang bisa bahasa Pekalongan nyosi gak yang lucu bahasa Batang pimen eh pimen lucunya pimen bahasa Batang ana bakul ayam ya. Tuku ayam 5.000 ya dinyang 6.000 digawa balik ya, bojone ngomong pimen lha wong ayam kulaan 5.000 kok dinyang 6.000 kok gobeli terus gobeli lha pimen sih lakek kira maksudnya ki wong danyang 6.000 kok digawa balik ya. Kaya kowe diwekena dikekno lakek kira gobeli makanya yang ngerti kan sih ngerti dikobel itu ngeruah kesili tuh ini gobel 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 ngerti saya apa kok ya iya bener selendeng nun gajah keperekan bangset terus mangan jengkol lah perek-perek kayak gue mangan jengkol paling-paling rong puluh iji kok paling-paling rong puluh iji kon pengen pimen endah bar mangan jengkol endah orang mampu jengkol ya kepengen pimen rasanya gampang pimen coba caranya bar mangan jengkol ya. Nginung banyu putih ya terus terus mangan pete terus pete oh nama gue pete ya sebenernya orang mampu jengkol loh iya iya pengen orang mampu bening anak apa pengen orang mampu jengkol orang mampu pete anak ya, mangan tai oh ngaturang langsung ngempa-mpa tim ki konjung terus ada foto foto ko romo penemban ya bocah kayak oli sopan keliwat be kon miki ngaji masalah najis
kon bisa medarakan perkara walimatul hitan apa ora? Jawab. Imen kang. Bu temen. Kon sing gawe gara-gara ngomongi muline wassalamualaikum salam tai. Piye hukumane ge? Ya, ora apa-apa. Yang penting nyong siap ya kang ya. Iya. Iya wis ora apa. Seputar kayak. Muter kayak. Panggalan. Kayak panggalan. Singarane wali matul kitan. Kue melune ngajine ngaji toraho. Toharo. Toharo. Bersuci. Kue sunae Nabi Ibrahim. Alaihi salam. Ibrahim ah. Nyong undange Ibrahim oh. Angger koneng daerah Persia undange Abraham. Abraham iya. Betul. Iya, Abraham. Oh ya Ibrahim ya. Wong nyong Tegal ya Ibrahim. Iya. Ibrahim sih. Ibrahim. Kuwe Nabi Ibrahim alaihi salam. Niku duwe bojo loro. Bojo sijine arane Siti Sarah. Umure Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam 80 tahun durung duwe anak. Barang dolan maring Irak ning Babilonia, Nabi Ibrahim dihadiahi dayang-dayang. Dayang-dayang enggak apa. Dayang-dayang areng kene ya sinden lah. Ya bener kayak nyong ya. Iya kayak kon war konta dudu dayang-dayang si? Oh. Eh. Siapa? Kon layangan petekan kaya kasi ngoyong lemu nemen ya petekan tuh gelan dream. Nah seneng ana. Heeh. Wong sinten kok ora kena bongkot pucuke kon. Iki ki ki ki. Sing penting waras lah. Iya, sing penting waras. Aja kesirian karo jejere. Ora. Jejere tau ngana pendampingan terus. Ora tetan. Tak tonga kena, semoga-moga cari nyong takun. Amen. Yang takun bisa ditonga kena karo patir-patir. Okay. Satu dungu ekon monggo untuk lanang kae. Okay. Di rasani sih di kicih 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 kicih. Sotako ya. Sotako lah. Iya masih tentute. Okay. Pluk-pluk mana? Terus nak. Laniku barang Nabi Ibrahim alaihi salam sunat. Siti Hajar. Meteng lahir Nabi Ismail. Ismail alaihi salam. Terus nalikane taren pandiwayo Dewi Siti Sarah ditakoni Nabi Ibrahim kon gelem tak wayo karo Siti Hajar. Jawabe gelem tapi dadane dingin nduk nduke mateng. Wis sembromong banget. Alias sembromong. Panas. Panas. Dadi laka sing arane wong wadon gelem diwayuh langka. Iya bener. Kaya ngurung tawanan yo. Langka. Saliyane bojone nyong. Bojone nyong tadi diwayuh siji, diwayuh telu, diwayuh papat mesti gelem meneng. Iya. Nggo masak endhog ta ora mateng. Eh? Gawe kambir guling lah kowe mateng. Ngene ya. Iya. Iya, tadi luwi ngep-ngep. Kaya bisane meneng pi men maksud. Meneng perintah tinggal lunga kleng ngerobek. Menengek lenger. Iya. Ya Allah. Kena uru yo gawe sinden ayu mari ngombe mendelik mecicil. Iya. Mecicile mecicil ngecengker. Terus letter 5 menit bok. Iya, karo nyekeli parut. Sing go apa? Ngampleng. Sika. Ya ngau helm. Ya. Kegagian. Santai bae kegagian-kegagian medang be durung kok. Anjop langsung celingkrik mene ya. Iya sih derane wetang kopi pe urung metu. Sampe santai bae kalem. Teh botol e gelem. Anyong areng nginum teh botol nguyuan. Oh. Sebab itu mengandung nitrat dan nitrit. Oke, sampe dunge kamerane ning kene pan gua apa. Tak pesen apa wetang anget? Eh, tak pesen wetang anget. Wis. Eh wis. Kok turu. Mata meuya sih. Ora pengertian. Ora ri urung mah tak pesenane meuya sithik karane ndang. Iya, wong guyur raimu ya.
kon kayong sentimen-men sih karo Peti. Embo, wis ngarane nyong mencintai nyong ping pirang taun ora tak tambah sih. Ya ora kelakon lah. Ora kelakon. Ya pikir nyong are nyong bojone kon, Pet. Pimen. Bisa kaya tengis tumumpang tahu ya. Kaya cecek tumumpang kebo. Nah, senengan. Terus primen. Niku sunahe Nabi Ibrahim, tapi wonten bangsa sing melaksanakan sunat tapi bukan masalah syariat atau hukum, tapi masalah keadaan fisik. Maksude ana bangsa sing arane suku Semit. Suku Semit kuwi sing saiki arane muni Asmat. Bisane disunat, bisane disunat ikute dawane rongkilan. Kue ikute tok durung gagange. Rongkilan ya. Dadi yang ngrenguyu ya ape kok kaya blebung nganti sebulna omong pertamane kaya gitu ngoyo prudung kaya ngono. Iki niku lorone ngar kumpul karo bojo tanjingna neko. Angel wal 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 wal. Akhire suku Semit memotong kulup atawa ikut del. Ya weh. Iya ya. Nggih. Sing arane wong sunat niku miturut kitab niku kudu pucuke diketok terus procol ndase kudu katon. Kudu kaya kiye bentuke harus. Bentuke harus kaya kini. Mendolos. Nah, ya mendolos. Soale iki tempat nguyuh. Iki bolongan orang kena terhambat. Oh. Angger bolongan terhambat ikut berarti esiana turane uyu. Najis iya. Secara ngaji toraho. Toharo ora sah. Ora sah nggo salat iya. Paham? Iya iya. Mulane sampean yuk bojone kok tekan ngomah dideleng-deleng menuhi syarat apa ora. Kadang kala ana sing gedhe ana sing cilik. Kadang kala ana sing ditekuk ning kene jebak. Nah. Kiye ngger sunat kok ning Bali kiye, mulane ukir-ukiran kiye. Berarti menurut pesanan ya? Apa? Menurut pesanan. Mbok sunat saiki menurut pesanan. Ari wae dalange sih kaya ngono. Angger nyong biyen sunate. Amen. Ora oli kiyo. Sik kok ngomong linggis suara. Ora oli mangan nduk, ora oli mangan apa tapi nyong kan bener. Iya. Sunat nyong mari dengan di telung wulan. Si Pimpen. Muntane nganti seprene polang sih. Telianan dengan-denge. Telu. Penting seruidil ya. Iya, penting seruidil. Nyong jaman ini kan raya nak. Orang nanan dengan denge ya, beli bana dengan denge. Orangnya kemanisan cari jamu. Nyawang ya si Nur loh. Ya. Si Nur deh. Tunggulah takon. Ya. Nyuwun sewu kiai. Apa? Angger wong Islam niku detail, artine rinci. Ngarani barange wong lanang kuwe angger durung disunat arane peli. Oh. Sing ana pucuke. Iya. Ki ngaji toharo dadi saru. Sing padha kuat kupinge. Wong ngaji sing arane ngaji kesucian. Iya bener. Angger wis diguwang kulube del, mulane ngundang bocah lanang kulub, kuwi maksude pucuke yang peli ge, sing diketok mau. Iya iya. Sing jare menene arane ikut. Kulub. Sawise wis kaya kuwi diprucul. Mulane anger wis sunat arane jelek. Niku. Kiye ilmu ya. Ilmu aja diguyu, diterangna nemen-nemen kok. Penting kuwi. Penting. Tanggapane belarang ya. Iya. Angger sing loro kuwi ning ngisor. Iya. Kuwi angger durung dibungkus nganggo rektum. Loro kuwi arane gijil. Tapi yang harus dibungkus nganggo rektum arane kontrol. Oh. Kayak gue. Bukan, iya, bukan dibungkusnya kresek. Rimu. Gue arane rektum. Rektum, oh. Iya nyong ora pati paham. Ya wong wong wadon. Iya, iya. Wong wadon iki lak kepenonjolan langka, anane belekan. Ya. Wong wadon sunat apa ora? Iya, kudune sunat. Kowe nyong pantakon kowe miki. Angger wong wadon ora sunat, kowe iya. Angger nguyuh. Barange kudu diselentik-selentik ping pitu. Tes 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 ngono. Nang ayung jarem oh. Ya kowe miki salahe sunat ora sunat. Wong angger sunate wong wadon iya. Arane selam. Oh, selam. Paham ya iki iya. Ngono padane ngono iki kudu digesrek iya.
close up om digesrek, diamplas, secuin gue syarat anger ora, gue gatelan gue gesrek cawat, gue langsung gue anger wong Pekalongan ngarani puru sente gue kayak gue mulanya bener anane ngaji toharo, ngaji bersuci karena menungsa gue panggonane salah, panggonane barang sing kotor arane manusia ake sing mambu, jelas ora santri, ora kiai, ora tukang becak, ora bakul bakso, ora kuli bangunan, pada pantak tuduna, tak cengel napa sing ngerti dewek enda detail, ndra kaya ngapa rongok na suk astagfirullah bucah yang marinyo kaya kaya nemen sih cemeri-ceri jatah rokok kudu dingin walaupun wadon ngerti oh sinden lo kan ngerokok sinden tau ora sing nginti lo ah udar gue apa sih ya anjuk timiki mata kotoran sing metu sing mata rane apa pet belek belek cungur iya kotoran sing neng cungur kuwi anger garing arane upil anger sing teles arane umbel upil rasane a sin nah mulane anger konjangan asem uyain tong aja kuatir pimen sih ngudek upil bae kira-kira ngono sa sendok ngono di kubro ya kayak ngono arane jangan asem rasa upil lah besok guna karo lanange kon kok lanange kon kok apa arane demen no demen-demen tambah guyih ya. Kuping jelas banyu sing metu saka kuping bahasa Arabe al-qafukun karena bahasa kerennya kopok durung cangkem abobe kaya-kaya durung mening apa? Kelek iya durung silit dua terus tanggane tanggane silit mambu kabe mulanya ngerora bersuci niku mangke sembayange mboten sah banyu wudune ora sah ora diterima karo Gusti Allah. Gusti Allah. Ku bisane sembayang hukume wajib. Gentenan no sing terang lagi ya sari din aja nyong bae. Wong bayarane padha kagian mene. Kagian iya. Bisa kaya ora sabaran temen ya. Yang bayarnya tambah ya kena orangnya gue nyicil origin aja khawatir ya, langsung gue jatahnya Pak Ul di biar kena si Chris ya kena orangnya ya kami kan cekinti mening bisa nih sembahyang gue bersifat wajib ngeten no kiai nopo-nopo ingkang domong nasi serendang niki wau menungsa niku mboten duwe napa-napa angger menungsa niku bisa kuasa maring panca indera laka menungsa bisa mempertahankan rambut enda jangan diputih langka untu enda jangan diompong mangan kepenake kaya-kaya menghirup udara nyedot angin ambekan nyong ora tau mbayar kuwi angine sapa perngasane sawangan nyawang gunung enak nyawang wong wadon kaya makces nggak sing ayu iya bener hari nyawang pecitan yang ini kaya nek cok ayo kuah ngeces karo nek karena ini terus iya iya ku niku kabeh canes gadane kula tapi lama juda illallah setiap sing mawujud niku afale Gusti Allah mulane kula bisane nyusujud karo ngarsa dalem Allah endah nyong dingin slamet wong nyong niki agak wong duwe agama lah agama niku sing go bedakna antarane menungsa karo kewan ten pakaryoso nganakaken waling matul hitan karena menungsa nyong gede ini sebenarnya durung tau weru anak kucing melaksanakan waling matul hitan iya selendeng lagi tafakur gak ngajati goda-goda sami contohipun ayam jago kaya ngerpal numpaki babon atur tawana ayam jago ngana kena ijab kobul ya langka
di mendeng ya langsung ditotol di arah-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 arah kaya gue jadi gue babonnya melayu iki-iki-iki melayu melayu nih babon si pandi tumpaki jago kayak duduk melayu wedi lurunggon sing penak kayak gana nggak ngerwis lurung linggon dekem kayak gyo ya ayam bab ayam jago ini celingkrik wik-wik-wik-wik kayak gak iya gue ngerwis rampung ayam babon ini terus giri-giri-giri-giri-giri kayak gue paham jago ya eh gue jago tapi ngerti penungsa gue ya orang kudu poyan karo waline ana siksane saksi saksine loro ya saksi biak lanang saksi biak wadon mas kawin tak relatif bang karena aja dibayar lah kayak utang orang mau mas kawin emas kurang kira-kira orang di duitnya tidur kebutuhan iya ya terus ijab kabul sinaran ijab kabul bapaknya waline mas rana kita pas rana kon mau ditumbangin borong ini kebun-kebun kon jadi ngerana wong mana beli gak bawa wong wadun orang pamitan karo bapaknya orang pamitan karo waline berarti gue kewan bisa ikut baik bangat-bangatnya bisa ya kabul laporan, laporan to. Pada laporan, Kyai. Laporan primen. Kulo diutus kali sampean dikengken keliling tigang pulo bareng karo slendeng. Sing pertama kulo niki manjing maring pulo. Goneng pulo niki wonten kewan kethek lagi gendong anake barang repan jukut gedang kepleset tiba keteke wadon kecembet pring kethek cilike niku anak-anake pada nangis karena durung disusoni durung dipakani sementara mbokene kethek kowe kecembet pring rumangsane kula kayong ora isep ora tega niku tak tulungi si kethek wadon gedange tak penek tak sogena mangan gelem nyusoni anapa akhire sing luka napa ya tak gebuk nang kami jara tak semprot-semprot nang barang kethekke pan manjing maring alas nglinguk kalian kula kethekke jebulane bisa ngomong kyai ngomonge primen katus niki matul nuwun Saridin kon wis nulungi aku kapan waktune kon butuh aku tinggal ngundang aku mesti teka Saridin ngomong aja gue sama kunyo kohoy apik terus saya sampai kados niku kula njujuk maring pulo kedua niku wonten gombangan iwak anak iwak siji iwake layina menjeng ana iwak layina iya ora alip tok sing layina alip layina kan alip sing menjeng ya iya dadi iwak layina Bang Resipur gue lagi nah nemen gue. Nah, por. Aw. Terus iwake tak balang akan maning-maring telaga gombangan biur. Aku iwake nyilem bareng nyong panlunga, iwake nyuwiti. Ya gue, lah kurang lirik jebulane iwake bisa ngomong, Kyai. Ngomongnya kayak kiye. Matur nuhun Kisanak, kapan waktune sliramu butuh bantuanku, aku siap ngerewangi sliramu Kisanak. Terus silem malih niku. Bareng muncul maning kula pantekan terus ngomong maning. Ngomongnya kados niki. Matur nuhun Kisanak.
sampean wis gelem ngrewangi aku, tetulung karo aku. Kapan wektune aku bakal bales budimu ki sana? Terus yo wake apa ngomong maneh. Ngomongnya kayak gini ya. Oh iso. Barang kula niki nulungi iwak kula nyabrang malih maring pulau sing ping telu lan iki gumunemen. Anak kupu kecangkol koning garang gati pan dipangan gonggo, gonggone gede nemen. Jerit-jerit kupune njaluk tulung katos ngaten. Tulungi aku, tulung aku kena garang gati, tulungi aku. Kulo kan asale mboten ngandel yen kuwi swarane sapa apa warane kupu. Kulo tak pereki. Barang tak pereki tak senggol kluthik ngonong terus diwerukan ana wong kupune ngomong maning. Aduh Mas, beneran cepet tulungi aku kena garang gati, cepet tulungi aku. Loken kupu ngundang Mas. Kupu menjeng temen. Kupu menjeng e para nemen kowe nang. Kisana. Nah terus niku barang kula pan pamitan tak cukut cecet. Gonggone tak gusa niku tak cukuti garang gatine tak umbulaken mabur terus ngomong maning kumpun. Terima kasih Kisana wis nulungi aku. Kapan waktune kon butuh bantuan tinggal sebut namaku 3 kali. Kue kupu raine ambo nemen kupune mabur soting kowe wae. Aja soalnya asut deh. Yes, aja dureh kon kue nulungi kewan-kewan sebab si kiai repan ngajarakan perkara khairunas anfa'uhum linnas. Sebab menungsa urip ning alam dunia sing arane habluminallah, raga diwene nyawa, ragane nggo tobat taat nyembah karo Gusti Allah. Karena raga kadangkala sering dinggo kanggo gawe pekerjaan sing dilarang dening Gusti Allah. Padahal raga daging, raga balung, raga otot, raga limpa, tenaga lan sapi turte sing ana ning jeroane menungsa kuwe paringane Gusti Allah. Ambekan ora susah ana kompresore wis bisa dhewek ya. Ya kuwe ngising ora susah ndadek disedot ngeden bae metu. Kuwe nyong sing gumun siji kiai maring Gusti Allah. Apa sih? Nyong arep kumpul karo bojo. Dimen. Kuwe sing metu dudu uyuh ya. Padahal dalane padha. Nyong ora bisa bayangaken Yusuf besok bergaul karo bojone sing metu yuh kaya blok kepek ya. Banjir. Hebat temen Gusti Allah. Klepe primen donge kowe. Menan. Iki lorone ilat. Rasa asin ya ana nggone, rasa pahit ya nang nggone. Ngature primen kowe donge. Nah kowe. Mulane nyong karo Gusti Allah kaya ngacoran terima kasih nemen. Tak tim nemen. Lah iya. Kanggo tobat kelawan taat nyembah karo Gusti Allah. Angger kablumi nanas pimen kowe. Kablumi nanas ke maksude besok yen nyawane wis ilang sakaraga wis tau dikenang karo masyarakat yen ragane wis tau nguntung na wong liya. Angger durung bisa nguntung na wong liya, sing penting aja gawe rugine wong liya. Titik. Nggih. Iya. Lupit. Dalem. Serendeng. Dalem. Kadang tengah. Pada pene goyang. Kiye ana negara arane negara Medang Pari. Negara Medang Pari duweni adipati sing arane Bupati Patalon. Bupati Patalon kuwe mbangkang perintahe Raja Medang Pari.
Sang Prabu Kuntaraningrat. Catet. Kuntaraningrat. Bupati Batalong nganakakan pemberontakan-pemberontakan, perampasan-perampasan gudang senjata, gudang minyak kalawan, gudang duit sing arane ebang-ebang, kue dicolongi karo Bupati Batalon. Siji bae lakas sing bani nyekel Adipati Batalon senajan kejahatane tumpuk undung, rencanane Bupati Batalon arep panjongking kawibawane negara medang pari, negara medang pari repanti rebu karo Adipati Batalon. Welang kowe mulane sliramu kiye tak usir saka pesantren makili para santri-santri. Keprake anggo tugelan anu kok gendeng. Kon nyabrang maring negara medang pari temonana Adipati Kuntaraningrat. Kon daftar dadi relawan. Cekel Adipati Batalon amar ma'ruf nahi mungkar, kuwe cocok kalawan ayat sing monine ku anfusakum wa ahlikum nar, jaganan keluargamu lan dirimu saka siksaning geni neraka, supaya manungsa ditulungi mentasakan neraka manjing maring swarga swarga. Sanggup nggih dalam sanggup mangkat jigra lumambah kemeneh tak sangoni raharja kelawan pasuki tak sepul nganggo hijib nasor muga-muga belis orang didi setan ora doyan mangkat nggih ngestakan dawuh fuh fuh nggih nyong tak nambahi sikoh bangsir kapret raine tuli mangkat nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh kan meret petung ulang ngantem bangset on. Alhamdulillah. Alhamdulillah Bim. Yang tugas ringan. Ora melu. Lu kasih saritin sih. Selendang. Nun. Gimana? Duh, yang berat itu. Hari sana panggilan berat. Nah, apa tai? Gai, gai kok. Kon wis sehidup semati janji karo si Lupit kon santri loro tak umpamakaken kaya dene batang karo budung. Istilahnya kaya nek tem ya. Ibarate kon ge sinden loro sing ora kena pisah. Karena kembar sial. Sial. Kon mana mangkat dibantu kakangmu Slendeng. Si Saridin mengkopan berjuang nyekel Bupati Batalon kamangkap Adipati Batalon wis sekti mandraguna. Susul
bantunen si Lupin wis mana mangkat. Aduh ya Allah, aduh ya Allah, kenapa kue ya Allah, aduh serangan emah mendadak, aduh ya Allah. Lo miki biar apa-apa kak keprimen, miki biar apa-apa kak apa? Miki biar apa-apa sekarang kak. Emang penyakit yang tekanin dadak untuk bol, aduh ya ya Allah, aduh emah, aduh ya Allah, ya Allah. Kayak teman peri, teman amual, maris peri kembung, aduh ya Allah, itulah gejala emah, aduh ya Allah, aduh ya Allah, pindah maring kikir, mah, aduh. Anak mama ya pindah. Kayak encok pindah-pindah. Aduh ya Allah, tutu encok kunyok ya, aduh. Kita mantang ibu bisa kita, aduh ya Allah. Lagi, kayak kok tiba kayak telat maning, tiba kayak telat maning, kayak laki itu ngedetik, tiba kayak, ya ngandel bro. Ya Allah. Ana wong mriyange diguyu ayo ya aduh ya Allah ya Allah kayak pindah maning ya aduh nah pindah maning di maning kowe aduh mai pindah maning bruto aduh ya Allah ya kita maning ya Allah tangi tangi maning benar sa tangi ora bisa ah terus apa lagi ora lagi tiba maning ora ya aduh langsung ya ye ora apa-apa rendeng wong arane kon lagi mriyang ya ora apa-apa. Iya. Nggih oke, okay. Terima kasih ya Allah. Nyong ya biasanya ngar waras ora tau nolak kok. Ya Allah ya. Pengen istirahat. Tapi wingi goneng comal kowe anak. Wonge waras tapi ngakune mriyang. Barang rong dinane wong kowe mau ketabrak sepur. Pengen rasan ndak sepecah. Kotengai modal-modal. Kon seneng ya ngarinya udah di Padang ya. Pan Maris apa paling-paling Maris rumah kayak Pak Gubon. Bung. Bung Ganang. Nyong jaluk aji-aji. Wong pan lawan Adipati Patalon musuh sing hebat. Ngen. Orang ngene kepret sampean. Kiai kok ngepret. Maring kiai kok. Ya wis, kontak ngen Aji Lembu Sekilat. Wis. Apa? Lembu Sekilan. Takon teng. Khasiatnya apa? Khasiatnya apa kowe? Lembu Sekilan bintak nggo si kiai jaman ngadepi Landa koneng perang kemerdekaan. Berarti sampean tentara meteran ya? Meteran, kemeteran. Terus pripun ki? Landa nembak karo si kiai. Barang Landa nembak, pengasane Landa sing nembak kena padahal kurang sekilan. Stop ya. Stop. Kowe pelurune ora kena. Kurang sekilan pelurune tiba. Top nemen ya. Barang jaman pemberontakan si kiai dibacuk karo G30 SPKI. Pengasane sing bacuk kena padahal kurang sekilan. Stop nemen ya. Terus ngantikan si kiai tahu pan ketiban kelapa. Barang si kiai ngatrapaken Aji Lembu Sekilan, kelapane kurang sekilan tiba yang lemah. Sirahe wutuh, sirahe wutuh. Idih, enten lemen ya. Weteng kowe. Saiki pantak kowe kena karo kon. Sungkan temen. Dengan ilmu hebat temen ka sungkan pimen. Apa? Kon dengan ilmu pentolan temen ka sungkan pimen maksudnya kok. Oke. Aji Lembu Sekilan. Iya. Ditembak orang kena orang atau nih kena tapi orang kena kurang sekilan tiba nah dipacok nganggo gobang iya katanya sing pacok kena padahal kurang sekilan nah ketiban kelapa katanya kena padahal kurang sekilan harus tiba nah hebat toh hebat primen nang renyong kumpul karo bojo primen si primen katanya wis kena padahal kurang sekilan oh ya bojo ini bisa ngamuk kok turun mancing wis metu ayo kowe ya. Iya ya. Ayang niat apa ora Mas Kaya? Kecret tok itu. Iya karuan kecret to. Nek kaya kiye turun mancing wis cerut lah. Ya ta iya ta. Cerdas kan Mas Elur. Diganti bae wis. Ganti nganggo apa? Duit ya, men. Ya sing real nyata bae. Aku njaluk koewang, uang meneh. Kecakan lo awak. Yen meneh. Kagian. Eh cacilek. Aku ora duit-duit. Mau kas dingin Pak Bupati ka meneh. Alah, meneh remu ora meneh. Ya itu remune. Bocah.
ya wis ketak ngen duit 50 iya wis marani endole pire sih 50 diloro telu cuma 50.000 karena sedih koroi men ya paling nemani iya ge 50 gimana 5.000 paling kena ya ora bisa pemberian pertama ya jangan oh ya arek padha bene 5 ne oh kelakuane ya kowe ya Allah teman-teman ngapu assalamualaikum mengaturkan terima kasih atas uangnya 50.000 eh pirang sih 50.000 nyun pamit hati-hati inggi selendang nun pan ditambahi ke apa pan ditambahi sikene ditambahi lah kan wong loro eh nyong karo lupa ya iya oh iya wong siji 50 berarti ngger wong loro berarti 50 1 50 boleh mundur kowe kon aja kelalen mboten kok apa kowe kon mengko anger balik meneh maning nggih kowe engko sikiai kan pecine wis rusak kowe tukokna peci sing anti air loro ngangge duit niki napa iya ngimpun jelas ten takone terus di Samsune rong bungkus ngangge duit niki iya peci 2500 2500 loro berarti 25 ora kowe sih siji pira peci napa sih capek pokoke sing anti air pitung ewu pitung ewu wis tak jatah pe pitung ewu cak kaken iya wis pitung ewu loro berarti 17 14 ewu di Samsune loro di Samsu siji 10.000 20.000 ditambah 14.000 berarti 34 50 dicukup 34 berarti kari 50 asese naturalis nyon pamit menang kok dawet wis lumayan nyon kowe si kiai kan baju kokone wis rusak ngoto kok kena loro sing ukuran nomor 16 karo sarunge Samarinda sajadah sing anak kompase enda aja bingung masalah kiblat ya terus ngoleng awangi terus ngko tasbih ya ora ora katil sisan ke enda aja nana kiai tak kepret ning kene ya sinyo kok ngontombok maksudnya apa ya tak balik namanya masing 5.000 kiai merkiwit berata paling jedam widara laut ngising belom sampean tak ini digorek-gorek maning ngono karena mengkrengnya dikumbah gue gawe nyambel maning kiai medit kayak gue manjing neraka jahanam sampean jari kiai Barnawi suka muni wong mendem tapi loman tibang kiai medit kayak Rika masuk kurang aja mangkat-mangkat aja jengkel bae lah. Ya orang ini jengkel menang ayah kayaknya kon tombok. Nyong ini 50.000. Nyong untuk pirang-pirang ayah kayaknya nyong kayaknya mah kerepan ya orang sadar. Nyong bisa bisa nyolong kok. Demi tadim dengan kiai yo. Kare ora wis mana. Wis mangkat wis los. Duit 50.000 be karep. Be mundur kan. Be men. Jadi mundur mlakune. Eman-eman sih gue ya. Cetak cukut. Lah kaitan apa, Pak? Hajar sih sendiri. Walat kon masuk. Walat apane wong ge lunyu ka. Pangapurane ya, Kyai. Aja celok maning. Jejak sisan. Kayak bocah yang anger karo wong tua wani, tapi anger si selendang langka kaya sepi ya ngaton-ngaton. Iki persis kaya Harno. Persis blak. Anger ana dikoyak-koyak anger laka kaya mesti digoleti. Mesti wis. Toli alasane mesti yen ora bojone ya anake muni mriyang kowe. Ning ora lek keliling loro duit. Iya. Emo.
Luruh duit gua setoran. Gua setor. Ya wis, semoga-moga hasil maksud Allahumma.